Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustofa wa ala alihi wa sahbihi khairil wafa. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warasatul anbiya. Laulal ulama lahalakan nas. Laulal ulama lasoron nasu kalbahaim. Sadaqallah wa sadaqa rasulullah amma ba'du. Ngersanipun poro babak kiai, poro alim, sesepuh pinasepuh, ingkang utami panjenenganipun Sohibul Fadilah babak kiai Haji Abdurrahim Kiai Goro-Goro saking tlatah Karang Budi Dikum Wonowongso, ugi babak lurah sak perangkatipun panitia lan sedaya bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirat langkung-langkung dumateng grup Rebana ingkang utami, sedaya ingkang hadir wonten ing majelis taklim menika, sedaya ingkang kawula mulyakaken, wonten pepanggihan niki kawula kapatah matur minangka ulama setempat. Pertama kali matur kawula dhateng panjenengan, monggo kita dhereaken sesarengan syukur dhateng ngersanipun Allah kanthi makalah alhamdulillahirabbil alamin atas nikmatipun Allah, hidayah inayahipun ingkang dipun curahkan dhateng kita sedaya, sehingga saat niki kita sedaya tasih dipun paring kesempatan sehat wal afiat tawil umur bitaatillah, sehingga saah menika saged sarengan lenggah kanthi ramah tamah lan meriah alhamdulillah. Salawat salam kanthi ucapan Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sebagai pepundhen lan junjungan kita, uswah hasanah kita ingkang kita banggaaken lan kita perjuangaken agamanipun sampai mati-matian kita netepi agamanipun. Mugi-mugi kita sedaya sampai akhiril hayat pinaringan husnul khotimah netepi iman Islam netepi agamanipun Rasulullah. Amin Allahumma. Kaping kalih pimpinan kula matur nuwun. Kaping tiganipun al-iktifa wal-iktisar kula wis diwarah karo panitia, mengkih kira-kira sak menit mawon ji, mergo kiai ini mau nunggu ngeten. Lha aku ora termasuk kiai apa piye to aku. Ngaji iki padha mawon nggih. Saman rasake makke isine nopo? Ngeten nggih. Sing penting kita ku niate aja keliru. Siji kiki teko niki karena hormat halipun arwah, halipun Mbah Buyut Tolo. Mila muga-muga sedaya ingkang rawuh saestu pikantuk berkahipun lan kramatipun Mbah Buyut Tolo. Ingkang jelas kramatipun berkahi dateng kita sedaya. Umpamane Mbah Buyut Tolo ki ora ketok berkahi, ora dikholi kaya ngene. Mergo kale Mbah Buyut Tolo ki makin lama makin ngrembaka, makin rame. Duka mangko depan makin mbah ngundang sapa, mbah sapa, Mbah Anwar Zaid, mbah sapa kok. Nggih? Ngaten.
Kula matur nuwun sebagai ulama setempat, matur nuwun sangat atas tersenggalanipun, atas tercapainipun cita-citanipun panitia lan masyarakat paulan Kerajaan Bogonika. Muga-muga sedaya entuk berkah lan kramatipun Mbah Buyut, nolo sehingga ora ana wong lara, waras kabeh. Sugih kabeh. Tapi bahaya sugih kabeh golek buruh kangelan. Nggih mboten. Saestu akeh ngene wae golek buruh dhaut wangel sak parek. Wila niki ya wong niku ana sing ana sing sing penting padha mlakune ngeten tak nggih. Kawula ulama setempat niki ingkang kula aturaken ingkang utami monggo niate ditata aja ngasek keliru. Mergo innamal a'malu bin niat. Amal iku iso apik iso elek mergo niate. Mila sing ngene iki monggo diniati sing ikhlas, niate kita ngaji mulai bulan pertama ruwah niku ngantos terakhir niki Kerajaan Duku dibanjiri pengajian. Nggih mboten? Tujuannya apa? Bengkeli atine kula panjenengan. Mergo atine kula sampean ora sepi saka penyakit. Niki mangke sekedap malih kula panjenengan dipun cek dening Allah. Dipun napa menika tes dening Allah imane kandel napa tipis. Mergo kon poso sesasi puput kuat apa ora. Ning alhamdulillah niki wayah nganggur, kira-kira ora ana sing bolong. Umpamane kok wayah ngedos wayah blower ah kira-kira do bolong. Nggih mboten? Sale zaman sakniku imane menungso iki wis diucap dening Kanjeng Nabi, besok pada akhir zaman imane wong Muslim niku luwih tipis daripada kulit brambang. Duh, ngoten niku mun wonten hadisipun. Mila saking menika kawula sebagai ulama setempat nyeruaken monggo kita sedaya niki nderekaken dhawuhipun Allah goleka utawa manuta ning gone ulama. Mergo kawulanipun Allah sing paling tertekat utawa napa bertakwa berwedi dhateng Allah niku ulama. Innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Mula saking niki kawula ngelingaken dhateng panjenengan niki diambang pintu wonten ing bulan suci. Kita kedah gembira mergo gek sehat, agek gembira, agek seneng wae dijamin oleh Allah jasate diharamke mlebu neraka. Man fariha bidukhulil Ramadan haramallahu jasadahu 'alan nirah. Niki setunggal pesen kula monggo kita gembira kedatangan bulan suci, bulan ingkang penuh magfirah, penuh berkah, penuh ganjaran, panen ganjaran. Niki kula sampean kudu persiapan wis dielingke kiai bendalu delalah gitu. Dan putih-putih sak Kerajaan Duku tiap-tiap perduko pasti adan pengajian, perlu badhe ngelingke kula panjenengan. Mula muga-muga estu entuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kita sedaya saged menjalankan sunnah Allah, sunnah Rasulullah do jalankan poso wulan Ramadan. Ngaten. Nomor kaping kalih monggo mangkih di dalam bulan Ramadan agek malam pertama mawon Allah taala menjamin. Idza kana awwalu lailatin min Ramadan nadzarallahu li ibadi birahmatih wa man nadzarallahu bi rahmatihi. Niku sapa wonge sing teka ing wulan Ramadan pertama kali Allah taala ndeleng kawulane. Kawulane dideleng diring Allah do persiapan traweh apa ora. Apa iki delok TV terus. Apa terus mbek jagong terus. Niki Allah taala badhe ningali kula panjenengan. Nek kapan ana wong ditingali dening Allah taala ana ing kawitanipun dalu wulan Ramadan kok persiapan gelem darus, gelem traweh, Allah taala niki bakal dipun haramaken mlebu neraka sak lawase lawas. Amin Allahumma. Dalam kegiatan bulan Ramadan niki kathah antisipun kula elingke sebagai ulama setempat mbok menawa payu diguguyo karepmu ora ya karepmu.
Nenggone ular Ramadan niki kathah kegiatan ingkang khusus ular Ramadan nggih menika hadhara majlisil ilmi. Sapa wonge sing teka ana ing majlisil ilmi ana ing wulan Ramadan tiap sak jangkah mono dipun ganjar dening Allah dibangunke kota wonten ing swarga ngrika. Ganjarane wong jangkah mlebu ning gone majlisul ilmi ana ing wulan Ramadan. Mila muga-muga kula sampean dipun paringi sehat akale, sadar pikirane lan giat tenagane do iso nekani pengajian ana ing wulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Antisipun kegiatan malih dalunipun kon traweh lan darus kalih sedekah takjilul fitri niki perlu dipun lampahaken ana ing wulan Ramadan. Soale liyane wulan Ramadan ora ana kegiatan sing kaya ngono iku. Khusus ana ing wulan Ramadan dipun prayogake sunataken nggih menika traweh. Mangka ma Ramadana imanan waktu saben ghufira lahum ma taqaddama min dzambi. Sapa wong sing kiyam Ramadan yaiku traweh krana iman lan nuru ganjaran dosa sing wis kliwat-kliwat dipun ngapura sedaya dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila muga-muga saestu lewat pengajian akbar niki Allah Ta'ala muga nyiramaken hidayahipun kula panjenengan dhateng manah kula sampeyan sehingga awal sampai akhiripun Ramadan saged kiat menjalankan aktivitas poso dalunipun traweh lan terus krana golek ridaning Gusti Allah Ta'ala. Amin Allahumma. Semanten saking kawula wis dipesen karo panitia sedelok mawon nggih. Lah niki kula tepati kados mengaten sedaya kekirangan kekhilafan kula pribadi nyuwun agunging pangapunten sing kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.